Asin, asin pare, ki asin pare guys, ki asin anturua, terus asin lombok brambang, pare guys, enak pak, bojoku mung enak guys, mantap. Kita kayak gula abang guys, masuk guys, masuk asin pare, sirhut pare, sirhut sopopo, sirhut antrua, sirhut and paper. Nek berimbing kayak berimbing mantep guys. Apa? Wis udan untuk banyu, guys. Ya lumayan toh untuk banyu sak mene. Jeru. Lumayan untuk banyu sak mene. Genyiram. Genyirami tangguran. Piye, guys? Sore-sore nih nyirami tanduran. Aduh. Antru wae lemu. Kering. Enek sing kering. Ya. Aduh ya Allah. Wetenge sakit. Udah kok kayak bayi kayak guys. Ora enak banyu. Botroy. Indak banyu sak mono lumayan toh. Sirami antruwai sak mene-mene kayak jajan nak eneng udan lah lomboke iku cilik wis metu lomongan lomboke kok guys antruwa iki tadi asin enak guys aku seneng mangan pahit-pahit kok guys bojoku ngomongnya enak jamur nang ngono jamur nak jamur iku enak sing perhef enak sing ora aku ora ngerti pacul apa kayak ngomong mbak aku nanti aku ora krungu kayak ngomong aku kok nyangkeng walah maaf ya pak ala krungu but wis tuwa ta but iki aduh ya walah lah ora krungu kok guys ngomong-ngomong dewek ta guys karo video dadene ora krungu nyangking pacul hah wes toh ini apa panah? Udang utangnya senep guys oh jamur iku tak dari aneh aku kira ngerti jamur itu wedi nak nganu guys verhef ngono lho niki iki jamur iki aku gak tau ngerti enak apa ora
Napa embo jamur ini ira ini jamur guys nganu jenenge apa pak jamur padestul padestul aku kira ngerti gini kereng nak wae nganu udan nang kene eneng guys nak digedolanan apa nak nganu rak wani mangan guys jangan rak wani api apa ora iki guys enek sing forgive marang to guys aku rak tau ngerti guys jamur wae pirang-pirang deh kok mengkona nek merang guys diremui guys tak remui aduh ya Allah okay. Aku rangu pirang-pirang ini jamore pada stool okay. Pirang-pirang nak udan tapi rak wani guys kena dipangan aku semaput dijangan aku semaput wongane kok nak dodol iku sing apa toh moko nak dijangan aku semaput lek dijangan ku semaput nek tegane loro tok guys sik cilik aduh pada tipe-tipe diobongi ta marai nganu nang kene wis jeruke mati kok ke diobong ngunduh lombok aduh lalar iki kok kok iku mbletak iku loh aduh arepe dobati guys oh lombok iki guys aduh lombok panen lombok golek ke apa ya ora nek godhong tuh mripaku kelilipan golek ke ngene apa ya guys aku ora nggosak mau rak ngomong dari aku rak nggak wesak saya iki di lombok saat ini guys betul itu guys macul guys lah nak pacolnya gedean apa aku ya rak iso tangannya yang loro guys ora mau kemayu pacolnya abot nggak kuat kok macul larpe wis mak aku ngono wis kesel macul gak macul guys lomboknya gede guys gede ada diobati sisuk guys lomboknya terus di PI sing ngene-ngene guys rong ntar ngundo, rong wae ngundo guys, lombok isi ijo kena wis ngundo walo ya tahun ngundo, pirang-pirang walo hah? Aduh lah, kita nggak butuh salah dewe ngerti besek-besek, nganu maculi ora ora nggo wal, apa, walo sampai ini ngomong Mas kamu put walu. Astagfirullah. Mas ngomong but walu. Besik-besik ngerti nak semut oke okay, ya guys, ora gelem ngowo but. Iku besok guys nak Feli santuk rezeki arep tak gawe omah cilik guys ompak-ompakan. Nak setu minggu nang kebon, terus turun nang kebon.
sunak di rezeki guys, rezeki eneng rezeki napi ya eneng guys, nanti kayak ngono-ngono itu kosunya oke, sunak itu rezeki kayak umpan-umpan, ya tak pak, satu minggu, nak satu minggu apa, nak wae minggu apa, apa ngarani, nak wae weekend turu kene. Mana kau? Kamu nyimpan obat di sana? Kenapa enggak di rumah aja? Di rumah banyak semut. Di rumah banyak lemut, nyamuk, bos, akan nyamuk bos di rumah bos. Kamu disemprot sama itu, salam alation itu. Waduh, gambiar obate, ambune. Semut guys. Kamu dibilangin nganggo boot, ora nganggo boot. Di sini itu ada semute, semute itu banyak-banyak. Kamu sih nggak dengerin aja. Nak dibilangi istri kamu dengerin. Nah, semute. Anak-anak saya rak di rumah. Silir ngalir. Silir mengalir ning kebon. Wis jam 6 kliwat. Dikai obat iki, guys. Napi ditinggal di kebon, enggak dibawahi pulang. Di rumah banyak lemutnya. Lemut. Nyamuk. Nyamuk lemutnya. Di rumah ada nyamuk, guys. Astagfirullah. Di rumah banyak nyamuk, teman-teman. Di saya. Saya apa sih? Bilang apa ini? Sudah gelap, sayang. Sudah gelap. Di sini ada nyamuk. Tewas aku masak neng oma, anak saya rak di rumah, guys. Nang masjid bu, blokron bu nanti mau ngomong. Kasal mau ngomong masjid blokron, bu nanti. Bu blokron bu nanti, guys. Nak salah nang isonan dindi ta, guys. Maafilah siri mana mimik barang ya akeh nak baru terangan ini gede udan. Anak siapa itu? Tuh pitak jare nyokoti wong nggak ketok guys. Sudah malam. Besok mana? Kowe nggih pacul, pacul abot-abot. Sing wangi. Ayo. Kena cilik-cilik, guys. Apa iki enak apa ora ta, guys?
iki meneh. Sing amar ngobati. Waloe pirang-pirang nggokku, guys. Pirang-pirang walo pulen. Ngomong bakono. Tak tandur pare, enak. Ndoke bojoku nang pasar. Sing nggowo. Areng nandur pare ku ge opo pirang-pirang. Gue sing edol nang pasar. Aku kok nang pasar nang isu. Ora sulak sae, guys. Nang pasar iku kepet pare lek. Wong duwe sak mono dipangan sampe ana opo kok pare aku lali kok iki. Sopo? Mung repot iki. Lah wong pare ora digowokke kok. Aku golek bos nang store guys sing weke bayi telane kota. Atak ge hovel de pare ben. Tak lebokke freezer kaya abene meneh nak tak nganu. Tak halup-halupi terus tak fail, terus tak lebokke freezer. Nak sak waya-waya jangan. Wis karek wis enek. Tadi ini wis eneng guys. Saya Honda Fancy Vertek malah ora eneng kok. Nangke pesantren siji saat larang guys, 300 susu siji. Larang, yo, enek sing sak mono. 300 sitok. Yo. Ora percaya. Enggak ketok, aku mau membeli aku ndak kira ngam nyirami lho. Ndi? Iso kepek. Halalala. Pare guys. Ya kenangan. Enggak nyirami aku tuh. Di sini lho. Iki? Iki bare. Dipeki nganu rada kaya nganu dipeki. Boleh ke bos. Nganu. Pe aneh guys. Dimen kene kok dipangan nganu. Wis ya guys, dina iki panen kebon. Mundungan pare. Nak tono dusupan-dusupan. Tak kene. Nak tengok ke fans ku sama tonjang umur. Ora nek alangane popo seger waras guys. Jangan lupa di like, komen dan subscribe. Enek ne. Oh iya liku. Oh lek nang isoran barang kok. Lek kok? Iya. Kok. Diku. Iya ndak ngiter ya nek Mas. Wis entuk guys. Salam. Mengko nyantol ndur-ndur barang pi.